pagi yang cerah untuk jiwa yang sepi. Rokokan disandingi teh anget, urip rasane sempurna, sempurna. Hari yang cerah untuk jiwa yang sepi. Eleng-eleng rek, biyen sering delok konser di Rampal, mendengar dewe masih yo diidek-idek penonton, pangga happy. Pak. Wah, sampean rene pasti ngrungokno suaraku sing paling enak dewe yo. Lala pose ojo GR. Aku rene iki kate nakokno genai iku lho Mas Fikral sido opo gak ngejak makan-makan bersama. Fikral sedik manuan Mbak Lel. Oh, tibae Mas Fikral seneng dolinan manuk. Ganteng ngono iku kan? Maksudku manukan Surabaya Mbak Lel. Lah iya Pak, lomba-lomba manuk sing cici-cuwi tapi di Surabaya. Mbak Lel arek. Dadi di Surabaya iku Mbak Lel ono kampung, ono daerah jenenge manukan. Lah ndek kene koyo Gadang, Bumi Ayu, Kasen, Mergosono ngono Mbak Lel. Terus Fikral dek kono sik gara proyek. Ya kan aku kayak krungu, manukan iku tibake jenenge daerah. Maksudku koyo ya apa ya Pak? Takon kejelasane ngono lho Pak. Sido taga ngejak makan bersama. Lah mang ngomong nang sampean iku ya apa Mas Fikral? Ngene lho Mbak Lel. Mang isuk setengah 6 Fikral telepon aku. Pak, tolong sampai no Mbak Lela. Lek sido dino iki tak jak makan bersama. Lah pose Mbak Lel mengkerut koyo ngono iku. Asline lek gak sido lo yo gak popo. Timbang aku berharap tapi engko ujung-ujunge gak sido dijak makan bersama. Ngerti dhewe wong wedok, dikai harapan ambek wong lanang titik rasane langsung mumbul. Salahi sampean Mbak Lel. Wingi Fikral Rene ngejak makan bersama, sampean turu. Jenenge wong turu yo gak iso disalahno. Lek wis ngerti Mas Fikral kate rene lho, gak kira aku turu. Lek iya tambah tak meleki rong dino rong wingi ning arepe lawang kono. Iso wong turu disalahno. Wong wingi Anas yo duwe niatan, kate mbugahi aku turu, tapi ambek Mas Fikral gak oleh. Ngono iku pekao. Berarti Fikral sayang nang sampean, saaken kate mengganggu kekasihe Bocan. Apa Bocan? Bobok cantik. Duh, sabar, sabar. Ngerti ya Pak, dino iki lho aku duwe rencana kate masak rawon sampe tak gagalno. Padahal angen-angenku masak rawon sing kentel, sing leko, kluwuke sing akeh, mari ngono telur asin sing masir, mendol sing garing, cambak endhek ambek sambel terasi. Worong wis worong. Jajal sih Pak, hubung ngono maneh, telepon ta WA-an ta yo opo ngono lho. Mas Fikral sido tak gak ngejak Mbak Lela mangan-mangan. Iki mau Mbak Lela tas mari adus, wis tak WA, tapi Fikral gak bales. Mungkin dhek sibuk ngurusi proyek. Suwe-suwe lek sampean meksa, mari kita ajak makan bersama dhewe lho. Oh, awas yo. Tak kandakno nang Fikral. Mas Fikral, Pak RT genit nang aku. Ayo Mbak Lel ojo ngono. Aku mek guyon, ojo calak, ojo wadulan. Mbak Lel, opo? Sampean kan lak gak sido masak rawon. Yo gak sido. Wong wis ya ini. Kate ndek ndi blonjo daging, ya wis gak ono. Gagal agenda masak rawon gagal. Mas yo aku ngempet luwe Mbak Lel. Gak mangan saiki wedi warek. Terus engko lek sido dijak Fikral mangan nang restoran enak, kurang selera aku mangan nih. Alay, cok alay, cok alay. Cak, wih mama Lela re, isu-isu ngapeli cacaku iki lo. Lan, mama Lela kate ngomong. Lapo wingi awakmu gawa sempaki Anas, terus dikai tali rafia kok gawa keliling kampung. Niatnya bulan tuh mau ngembalikan mama Lela, tapi tak beri variasi biar berkesan. Oh, mangkane. Sempake Anas dek cantolan kok gak ono. Tak kira wis digawa Anas apa digondol kucing. Tibake digawa Bulan. Digawa Bulan ta keliling kampung. Anas mulai-mulai mengkerut. Sempake kari dek kene ta Pak mari renang. Iya Mbak Lel katon dek kresekku. Lan. Ngono itu gak oleh, gak api.
Sempak iku barang rusuh, barang kotor. Apa mana sempake wong lanang digawa wong wedok? Gak oleh, gak ilo. Kecuali sing nggawa sempake wis suami istri gak popo. Sea, aku titakon. Kon kok ora oleh iku sempake Anas? Apa jangan-jangan kon nguping? Pas aku dek kon ngomong-ngomong dhewe. Iya, Cak. Pak, aku tak balik yo. Engko lek pikiran ngabari sampean, sampean kabarono aku. Cewek dhewe kabar-kabaran ngono lho. Iya, Mbak Lel, iya. Duh, temenan lho. Yo. Lan. Ojo dibalingi maneh koyo ngono. Gak ilok, Lan. Iya, Cak. Anas, Anas, Anas. Endi sih Anas? Hei, nuk manuk, kon gak lihat Anas ah? Iyo, Anas ayang bebku. Gak aru. Kau ni kuno manuk, pelit informasi. Anas, Anas. Wan, Wan, Wan. Apa isi kau ni kulan? Tang iyo Wan, wis jam piro iki? Kok turu ae kau ni ku? Kon lapo sih ganggu wong turu ae. Kon gak ketok Anas ah. Gak ketok. Nek ndi wae Anas? Yo jok takon aku takon Mbak Lela kono. Gak wani aku ati takon Mbak Lela, mari dia amuk Wan. Gara-gara wingi ku lho gak usah pake Anas keliling. Yo salamu. Nek ndi wae Anas Wan? Lek ya mene, golek ono ndek PS-an. Arek iku biasa PS-an lek prei. Waduh, ya gak wani aku Wan lek ati ning PS-an. Soale wingi nane keluwan, setike Mbak Yaya tak rusak no analogi sampai cepot. Ya ce ini kon gladi kae. Ayo Wan, terno Wan. Wis lan mule lan mule lan. Wan, kon kok turu ae sih? Wis iso iki. Abapmu Wan, basi. Ya mesti ae apa pe wong tangi turu. Karo karo. Pai wono. Hah, opo? Penting dicium ah. Mbak Lel, Mbak Lela, Mbak Lela. Apa sih Pak, ya Allah. Ono kabar gembira Mbak Lel. Gembira apa? Fikral saiki OTW nang kene. Posisine di tol. Berarti sih dota acara mangan-mangan. Acara karaokean. Kok sih ditakokno maneh? Wong wis ngerti agendae acara makan-makan. Yo kan aku memastikan tok Pak, memastikan tok. Pirang jamannya sampai gini Pak? Gak sampai jam-jaman, paling 10 menit engkas tutup gini. Wong arek wis ditol Singosari. Asik. Tibae, mang gak balas chatku ku arek isek nyetir. Wih, Mas Fikralku yo, omong bukan sekedar omong, janji bukan sekedar janji. Semua itu terbukti tuh. Tambah makin cinta aku lek koyo ngene. Yo wis lek ngono aku tak cepat-cepat. Yo ojo alay biasa ae gak iso di ngarepku. Makin cinta. Mulai. Ayo Nas persiapan Nas. Ayo kemana Mbak? Yo opo sih Nas. Wong mang Mbak Lela ngomong, lek sido dino iki diajak Mas Fikral makan-makan. Makan di mana? Yo makan di restoran Nas, embo di kafe, embo di warung, embo di ndiae. Pokoknya gak di omah, di kono lho di jopo. Sekarang ah. Enggak saiki. Meneh. Mari iki lho, sembelih korban. Yo saiki. Ayo ta, ojo api anae. Yo opo Nas, wis keren Nas. Cakep, Pak. Wih, Mbak Le larek sandale. Stop komentar. Rat, Nas. Rat. Ya, Mbak Le. Heh, Mbak Lela pesen, engko lek nak tun golek Mbak Lela ngomongo. Mbak Lela metu ana urusan perasaan. Ya, Mbak Le. Emang Mak Tun nang ndi, Rat? Iki lho, Pak, Mak Tun ana job-joban umbah-umbah. Maksudmu buru umbah-umbah? Iya, Pak. Ngono ngomongi job-joban. Job-joban iku Rat penyanyi panggung ke panggung. Mbak Rat, aku keluar dulu ya. Iya, Mas Anas. Halo! Halo! Kate nandi ku, Rek? Aduh, tas dirasani wonge muncul, Mbak Lel. Dawa umure sampean, Mak. Kok pada kumpul? Kate nandi? Mau tahu enggak? Mau tahu banget lah. Aku dijak Mas Fikral makan-makan bersama. Loh,
makan bersama Nandi. Pasti ini lah Fikral sing ngejak mak nang restoran sing hype. Apa hype iku pak? Hype iku mak bahasa Inggris artinya tinggi. Walah pak, bojo ke Inggris ngomong Jawa Lel, jenengi makan-makan bersama iku ya bersama tonggo pisan. Aku gak boleh tamelo. Apa kon izin ngejak aku? Trik. Wis mak, gak usah sok melo biasa ae. Sampean kepengin melo ah? Iya ta Lel. Temenan kepengin melo. Temenan. Ya wis dan salin. Wuih, temen yo Lel yo. Gak usah salin Lel. Aku ini ambune wangi Lel, Bron. Ampun. Wis gak usah salin yo. Iya. Tapi yo bake didelesik Mas yo gak salin. Mosok kate nang restoran gowo bak koyo ngene rek. Iya yo, tak teke sik yo Lel. Iya. Cepetan lo ya, ojo sesuai saatnya Mas Fikral mentari di dhuwur. Beres bos. Pantes aja ini. Pantes, wah yuk wesan. Sandalnya wapi yuk. Rat, Ratna. Rat. Dalem mah. Hei Rat, emak iki kate melok Mbak Lela mangan-mangan acara bersama ambil Mas Fikral. Kon melo ah, lek melo tak lobino Mama Lela cek di ACC. Aduh, enggak wis mak, aku tak njogo omahe. Yo, ya beneran Rat, kon gak melo. Dadi arek kok cek angel temen, dijak mlaku-mlaku. Koy emak ngene lho, strong. Sampeyan iku mak, tas waras titik wis ngeloyong, kok gak eling loro wingi. Heh, lha apa loro kok deling-eling? Wong loro iku gak enak. Sepertinya aku saiki seger waras, alhamdulillah sehat bergas. Ya wis lah, mak kate budal ayo. Nang Prabu. Endi sih mak tun Mbak Lel? Lah ya iki mak ayo mak, mak tun re, ya ampun. Saken Mas Fikral iku lu ngenteni. Iya Lel, tas pipis. Iki lah apa nggawa tas gede nih? Isini kon ro yo. Tisu, kresek, minyak kayu putih, balsem. Sampean iki genahe melok acara mangan-mangan apa kate terapi? Kon iku yo apa sih Lel, mosok karo aku ae. Engko lek di motor sampe mutah, kon ambu. Mangkane aku nggawa iki buat pencegahan. Berang-berang makan coklat. Berangkat. Untunge Lel kerjaanku iki ndang mari. Feelingku aku iki kok kudu ndang mule yo. Tibake oleh rezeki makan-makan bersama. Ya Allah. Wong jenenge rezeki ku kan gak duit tok to Le. Tonggo api, kanca api kaya awakmu iki, apa maneh kaya Mas Fikral, dobel rezeki ini Le. Ayo. Wih, gak mau beli kemana bro, kok gak gue pajero ae? Mas Fikral, lal, sikile mak kurung mlebu lal, kecepet lal. Sepurane, aku tak lungguh ngarep yo. Iya. Nas ayo Nas, cepetan Anas, ya ampun kah. Loh mak tun, melok pisan ta mak? Yo melok ta Mas Kral, masih aku yo pingin ta sampe jak. Geseran pak. Ya. Mas Kral, sampean tahu enggak? Tahu apa Nas? Gara-gara kemarin sampean ke rumah langsung pulang, Mbak Lela sempet galau. Iya ta Nas? Iya pak. Kok ngomong apa aja sih Nas? Iya ta Lel, awakmu galau-galau barang ta Lel. Aslinya yo gak galau, lebih tepatnya penasaran ngono lho. Lah Mas Fikral lho, nang oma moro-moro ujuk-ujuk balik langsung. Yo gak ninggali pesan opo-opo. Yo wajar tak aku khawatir. Iso ae rek. Mas Fik, iki tempat mami si Ado ta? Enggak kok Mbak Lel, dilungkas teko. Iki si Doi mangan nang di bro. Wis ta lah pak, engko lak sama lak ngerti dhewe ya, tempatnya wapi. Oke. Mas Kral, iku iso dipateni anyes-anyes sih. Asine ya, Mak? Iya, aku kademen, Mas. Duh, Mak, tun rek yo ojo dipateni ta, Mak. Lek asine dipateni lak yo ongkep. Kan kocoi iso dibuka, Lel. Loh, lek kocoi dibuka, Mak, iki liwat tol. Yo mbledhok rai ngetel. Aduh. Mas Kral, sampean tatuan gitu gak sakit ta? Biasa sih, Nas. Dhisik, Nas. Tatuku uake, Nas. Panu aiku. Lek sing wis kadung tatuan ya wis dijarno. Tapi lek iso ya
ojo ditambahi maneh ngono lho Mas Fik. Pekabrok, pekabrok. Aduh. Aduh. Mbak Lel, Mbak Lel, maktun mulai Mbak Lel. Apa sih, Pak? Menunggu, menunggu. Ma, ojo muta, Ma. Enggak, Lel. Iki wis tak empet kok. Mas Fik, si ado tak tempate? Enggak, Mbak. Iki mari ki sampe. Oh, iya. Diluk engkas lho, Mak, wis sampe. Iya. Assalamualaikum. Loh, nandi kabeh iki wonge? Omane kok sepi? Mbak Lel, Mbak Lela. Kamu iku lho, kok iso celuk-celuk? Wong omane kancingan teko jopo? Ya jelas metu kabeh ta wonge. Keluar kemana semua ya? Sandalnya Anas juga gak ada di luar. Yo gak ero ta. Barat, kamu tahu enggak Mbak Lela perginya kemana? Oh, Mbak Lela, Pak RT, Anas sama Mak Tun keluar. Keluar kemana, Mbak? Katanya diajak Mas Fikral makan. Walah, dari tadi tak? Ya, lumayan. Hei, Ratna, kon lapo ngomong ambek bojoku? Tadi arek aja mancing-mancing kon. Aja gatel-gatel. Kon gak ro arek barok iki bojoku. Apa sih yang? Awas kon. Orang aku cuma tanya Mbak Lela pergi kemana. Setelan. Metu nandi mbakmu jare Ratna iku, Mang? Mbak Lela keluar diajak makan-makan sama Mas Fikral. Yang ngono iku lho mbakmu lek wis oleh lanangan. Tingkai ku lho, lak ono ae kegiatane. Sing mangan-mangan, sing renang, kok gak mikir lek awake iku wis umur. Tingkai ala-alae remaja setelen. Udah yang ngomong apa sih kamu itu? Ya Mbak Lela keluar ya biarin. Ancene gak mantes sih. Mas Kral, Mas Kral. Iki tempatnya ya? Iya Mbak Lel, iki tempatnya. Wih, restorannya mak luas yo. Iya Lel, wapik. Asri, isis, sejuk. Ayo ayo, he, ojo ninggal he. Wapik Lel. Ya apa Mbak Lel, saman seneng kan tempatnya? Seneng-seneng. Dusun Telaga. Lo ayo melbu kok sih ngobrol ae. Saya tak langgok ndelok lingkungan itu lho, kesusu wae. Ayo mak, po. Mak, mak, tuh ada kolam iwa. Wih, yoi, wapi eler. Kena kayak foto-foto, ler. Ayo, ayo, ayo. Ning nong, ning jur. Manten nih teko kedul. Sing dati manten dase gondol. Eh, Mas Kral. Samen kok rose tempat api-api koyong ini. Iki kutuwe bapak sampean pisan ha. Soale winginane kolam renang jere bisnis bapak sampean pisan. Brok. Suwun lho aku, Brok. Lek gak karena awakmu, aku gak kira ero tempat-tempat keren koyo ngene iki. Mbak Lel, ndang pesenno, sembarang sampean pengin maam opo. Sampean pisan kabeh milih-milih wis bebas. Siap, Brok. Iya, Mas Fik. Mbak, makasih. Brok, aku wis pesen kabeh. Ambek ngenteni panganane mateng, aku tak melaku-melaku dhisik yo. Loh, aku melo. Ayo. Tinggal ya, Lel. Iya, Mak. Hei, jarno wis, Lela ambek Mas Fikral. Cik ono kesempatan romantis mbakmu iku. Yo, Mak, mangkane iku. Ayo. Ayo ditinggal, kene mlaku-mlaku dhewe. Mbak Lel. Sampeyan gak pengen mlaku-mlaku pisan nah. Lek pengen mlaku-mlaku, ayo tak kancani ambek ngenteni pesanan dimasak. Yo, ayo Mas, gak apa-apa. Kur. Iwake mocul. Enak ya, Mak, dik kene. Mangan-mangan, ambek iso mangani iwak. Wake iwake. Kene mana, Mak? Oh, Nak. Iwake gede-gede, Nas. Iku lho, Mbak Lel, ono kolam renang pisan, dek sampean pengin renang. Enggak, Mas, wong wingenane wis mari renang, mosok kate renang maneh. Mas Rono, ayo. Ayo, Mbak. Mbak Lel, aku pengen takon sesuatu nang sampean. Takon? Yo sampean takon, Mas Fik. Sebenarnya sampean nganggep aku apa sih? Lah sampean dhewe nganggep aku apa? Yo lek aku nganggep sampean pasanganku, kekasihku. Lek sampean nganggep aku kekasih, yo sebaliknya. Aku nganggep sampean kekasihku pisan. Sing penting dalam menjalani hubungan iku, Mas, awek dhewe kudu ngerti.
satu sama lain. Jenenge manusia pasti duwe kekurangan dan kelebihan masing-masing, Mas Fik. Ngomong-ngomong soal pembahasan sing rodok serius koyok ngene, sebenarnya aku sik rodok trauma akan pengkhianatan cinta. Dan aku berharap iku ojo sampe terjadi pada hubungane awek dhewe. Mbak Lel, sampean percaya aku. Anas metulan. Opo kon, aku gak takok awakmu lapo jawab. Aku mek ngandani. Gak perlu dikandani, pulang gak perlu dikandani. Hei, kon arek loro aja bengker ngandhe kene, tak gambyor banyu kabeh mari iki kon. Ayo ngali. Opo sih Mbak Susi iki? Memelio tak rubuh, memelio. Ngene kon. Caca gak ono dek oma. Bojoku yo ngono, yo gak ono dek oma pisan. Wong-wong lek metu gak tau pamit. Bulan iki mek boto dipamiti Nas, Anas. Dipamiti tok wis seneng bulan. Ya wis ayo bali Mbak Lel. Paling makmane wis teko. Ayo, Mas. Halo, halo. Aduh Lela rek. Kok iso lo ditinggal metu diruk melok. Aku sampe gak wani mangan Lel ngenteni awakmu. Lah apa sih? Sorry. Timbang Mbak Lulu engkok mulai numpak ojek seakan, mending tak susulai. Tapi aku bingung, Mbak Lulu mulai kerjanya jam piro? Jari mari nduhur. Panas pisan. Tak enteni ndek kene ae, paling mari ki yo metu. Kok gak metu-metu yo? Engko lek aku takon menjero, wedine ono sing ngenali lek aku mantan bojone Lela. Malah seakan Mbak Lulu. Tak anteni kene ae wis, jam piro sih kok sampe ngantuk aku rasane. Mbak Lel, enak ah. Enak Mas, enak nemen. Sampean lek pengin bungkus, sampean bungkus. Sampean pisan, Mak. Mak lek pengin bungkus, sampean bungkus. Enggak, Mas Fik, enggak, wis ora bungkus, wis ora bungkus. Kok dijak mangan ae wis seneng. Suwun, Mas, suwun. Wis warek tenan ah, Mbak Lel. Wis Mas, wis warek lah iki sampe entek. Ya wis lek wis parak ayo bali. Soale aku sore ana kerjaan. Oh, sampean sore ana kerjaan. Yo ayo Mak. Ayo. Eh Lel, sepurane yo tak potong masalah pembicaraan bungkus mangan mang. Soale awake dhewe iki Lel cekak terkesan gragas ngono lho. Sopo ngerti Mas Fikral mek ngetes to, ayo. Lagian sopo sing pengen bungkus? Wong aku yo gak pengen. Warek, ayo. Mak Tun, lek wis warek, kari ngorok itu, delok entah lah Mbak Lel. Oh, berarti iku panganane ono efek sampingnya Pak. Efek sampingnya nyerang nang moto, yo iku ngantuk. Tapi menue enak-enak ya Pak. Enak-enak Mbak Lel. Mas Fikral, aku matur sembah nungun, wis dijak mangan, ambik Anas, ambik Pak RT, ambik Mak Tun pisan. Iya Mbak Lel, podo-podo. Mbak, disian yo. Tak pesen ojek sik ah. Saken nire wong iku turu di embong. Loh. Mas Takim iki. Oh iya Mas Takim. Mas Kim. Mas Kim. Mbak Lu. Sampeyan niku lapo Mas turu di kene? Niat nyusul sampeyan mulai kerja, Mbak. Jari mari nduhur mulai nih. Lah lapo sih Mas sama nyusul kerja bareng iki? Gak popo Mbak Lu daripada sampean numpak ojek. Wis mulai ta iki? Wis Mas. Ayo Mbak. Mbak Lu, sebenarnya sampean risih enggak sih koyo aku nyusul ngene iki? Enggak Mas. Lek enggak oleh nang ngarepan cek gak mbek mburi-mburi banget. Duh, gak ngene wis Mas. Ya wis ayo.
aku salut ambek Mas Takim. Tapi yo saken delok koyo ngono iku mang sampai keturun di pinggir embong. Pot-potik pengin ngeterno aku mulai kerja. Koyo aneh, Mas Takim iku seneng temenan nang aku. Tapi aku yo bingung, bagaimanapun Mas Takim iku mantan bojone Mbak Lela. Yo mak padha-padha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, habis makan-makan ya sama Mas Fikral. Kok tahu kamu, Rob? Tadi dikasih tahu Ratna. Oh alah, kok udah pulang? Iya mbak, cepet hari ini. Enak ire, sing mari mangan-mangan. Jan, gak tawa-tawa iku lho Mbak Lela. Lah kate tawa-tawa ya opo sus, wong awakmu ambek baru posisi pas kerja. Aku dibungkusno panganan opo Mbak Lela ambek sampean? Loh, Mbak Lela gak gawa bungkusan panganan opo-opo sus. Sampeyan iku Mbak Lel, kok isone acara mangan-mangan dhewe, terus gak nggawa bungkusan pisan. Apa ya gak eling ambek adek-adeke sing ndek omah iki? Kok ya kolu lak ngono ngelek panganan enak, gak dipikir sing ndek omah iki ya apa? Salame diadangno segotok, gak dimasakno lawoe lho. Udah yang udah. Ancen Mbak Lela iki lho yang, lek pas ngedepiring ngono iku lho, apa gak membayangkan wajahku? Ya sepurane. Asline rok Mas Fikral tadi udah nawarin, apa gak bungkus? Tapi kan Mbak Lela malu, Rok. Malu. Aduh Mbak Lel, sama ini ku, lek nang lanangan sing loman-loman koyok ngono, gak usah sungkan-sungkan. Lek ditawani opo ae, gelemo. Lah lapo kate izin barang, wong Fikral iku cinta nang sampean. Dadi lek sampean njaluk opo pun pasti dituruti. Kok gak aku ae oleh lanangan koyok ngono? Yo selak tak entek, no tak sembarang kali re. Hei, kamu ngomong kayak gitu gak sadar lah ada aku di sini. Maaf, kan aku mau ngajari Mbak Lela. Ngajari yang gak bener. Kamu ya kamu, Mbak Lela ya Mbak Lela. Wis yo, ojo tukaran wis sepurane sing akeh sus. Awas, sone kulo. Aduh, rasane kok yo kemeng gak sandal jinjit koyo ngene sikil. Mbak Susi marah Mbak, gak sampean bungkusin. Iyo, Susi ngomel-ngomel, soalnya gak tak bungkus no. Apalagi hari ini kan Mbak Lela gak masak, cuma nenek nasi tok. Kenyang ya Mbak, tak tidur aku. Turuwo. Mbak Lela kata ricik-ricik oma. Mas Fikral, matur sembah nuwun yo, wis disempatkan ngajak makan-makan bersama.